Kan penak toh. Duh, sama. Oh, jam setengah. Atau 5 menit. Jam setengah 6 ke buka bersama malah ketinggalan nih. Isa-isa lah. Kayak nyapu kali isa-isa. Orang mbah barang. Ini isa-isa sek. Jangan. Setengah 6 malah. Ini pun ndelek jam. Sok buru-buru malah peci nih ning ndi pun ndelek jam. Jam salah ketinggalan malah peci nih kira anak piye. Pun piye ning ndi? Ora enak pun biasane nyapu. Ono putri. Alah. Enak kok. Ya nang endi lho. Loh, baris saya harus mbah kan penak toh. Ya Allah, Pak. Nekan toh. Karepmu ki piye to, Tun? Lah piye ya ora sampe ning kono lho, Pak. Ya ning ndi sampe ki yo macak kaya arep nyapo ae lho. Bar sunat lho. Oh no. Sama gitu. Lah jam piro iki buka bersama? Ya mau setengah 6 kok iso sama ketinggalan kancane. Setengah 6 wis ngene deloken kan lho. Padahal iki kaya ngono kok setengah 6 lho. Jam 10 isuk. 10. Lah kok iso jam Jame mati. Oh no. Oh, kok ora delok-delok. Wis ngerti jam kamar mati pangangge panutan ae lho. Ya wingi kira mati kok mati. Yo matine wis ketinginane kok sampean ae sing ra delok. Wingi loro mati kok malah mbok grucuk kaya ngene iki. Yo ora roh lek sampean ngono iki. Cek isa-iso. Ngerti ku lho wis jam tengah 6 kene iki buru-buru buka bersama malah. Ya aku yo ora ngerti kok. Siram kaya ngene iki kopoh-kopoh kaya ngene iki piye. Yo wis gak atus kono masuk angin engko. Angin. Ini lho ora ngerti. Jam 10 harus buka bersama ya. Bukannya cah TK. Delok jam nih jam sing ning HP bener. Wah, wis iki. Lah, ki umbah-umbah ya ngene. Ngapa? Ya aku tak meneh. Malah turu meneh terus kembloh kaya ngono kok. Ki karet kono lho. Alah, turu guran. Masa gur turu salah dhewe mbok cekok. Sing grucuk ya sapa ora arti nek sampean ning kono. Nek anu kok simbah ki. Lah. Nek aku turu wae lho, tangi golek wayah arep kok. Turu penak kok. Tangi sirku ki pas buka bersama malah. Nek aku atus saiki yo satu malahan. Penak ae saiki turu kok tangi buka bersama ngono kan. Pas to. Mau pesen karo Tun ora mau engko kon buka. Buka bersama mau. Alah ya ini mesti koyo ngene kok.